Nggih, daturake menika panjenenganipun saking kadang kula sepuh Bapak Menten Singayudan. Gumregut rebuting ngarsa Piyo, piyo. Ya ampun. apa Mas? Liwir iki lho aku iki sok gumun mendangke sing fokus. Sing dikendangi ning kene ling ngematke ning ndi ta? Ngematke ning endi to? Ya ampun. Iki ngematke ning endi? Ngematke ning endi? Karang nek yo ana pemandangan apik ngono kan yo tidak boleh disia-siakan. Aku ora aku nyawang sindene aku kok. Awang sindene. Nek ora ngarep bagian ngarep kuwi paling enak oh ya. Ya. Seger ya Im.
Mas? Wis bola-bali jenengan ki penyanyi sing cok dadi golekan. Dadi golekan ki piye? Dadi golekan kanca-kanca ki lho. Nek kalau mau wis dadi golekan wiyagane. Saiki dadi golekan tukang syuting iki lho. Bingung lho arep nyoting kene ngendi. Oh iya toh. Lah ya kan harus pindah posisi toh Mas biar tidak monoton. Oh iya pindah piye? pindah posisi namanya itu apa ya? Apa jenenge? Oh, Kang, krungu ora? Aja ada saka Aja cedek-cedek karo kontrol. kontrol iki ya maksudnya ya. Ya. Nek wong wedok aja cedek-cedek karo kontrol. Kontrol. Nek sampean ora apa-apa. Lah nek wong wedok cedek karo kontrol napa? Wah, lah mau aku bareng merono tegangane langsung dhuwur. Jare mbae meteng ya ora mung kontrol iki. Iki lho. Kontrol iki lho. Lah aku kan mau bingung toh Mas, mau kakak kata kata tamu. Lah iso aku arep memposisikan diri di mana. Ya wis Jadi pokoke ya aku golek posisi sing ketok-ketok ombong ngono. jenengan ki wanita yang berimajinasi tinggi ya, iso golek posisi dan Golek situasi. posisi. Lho nek kita di atas seperti ini kan kita pemegang kendali. Iya. Iki aku wonten panyuwunan ugi, Mbak. Nggih. Lian, Napa melih? mangke saking kadang kula sepuh Mas Jito, nggih. Mas Jito. Niku langgahipun wonten sisih pundi Mas Jito? Mau metu aku weruh. Oh iki. Nggih nggih. Mangke ngersakake langgam bojo loro sing nyanyi wong loro ya wis engko men Ima karo Hesti. Engko Mbak Yu Kupur wonten gubuk asmara. Yuk tutupno. Cukup bojo loro, cukup. Cukup ya wis. Bar iki ya Mas Boy ya. Ya. Diteni enak. Mregut raputing ngarsa. Injih sampun menika Kang Mas wonten sapa wonge? Sapa wonge saking Simbah Menten Singayudan matur sembah nuwun wonten Balian Sindhe kang nderekaken ugi wau wonten kadang kula sepuh ingkang ngersakaken langgamipun wonten gubuk asmara saking Bapak Haji Ngalami matur sembah nuwun dipun tenggo nanging menika ingkang dipun antu-antu saking Mas Jito, Mbak Ima karo Mbak Esti wong kalang iki sing disuwun bojo loro.